Jagat wetan katon abang moyo-moyo mingko dadi opering jagat. Jagat kulon katon mega malangkan mendung sami anggo gilani. Pranyata kateng para jalma ingkang sami gesah. Soroting Sang Hyang Bathara ingkang ngarsa madhengi sakuyari jagat kanggo panguripan ingkang murbaning dadi. Pranyata saredeman ketanana bedote seni kang murih kandha ganti ingkang jinarita medal ing pase Bandawi. Kalau dicekat ilo-ilo Banaspati lan Simamaruta sak kembaran. Sareng sampun cekabanipun rakit busana suku genge manah kula enggal jumakah wonten mangajaning praja. Lampah kanthi sarana jaok tindhaking Sang Hyang ilo-ilo Banaspati.
ikan saking dari mana siluman sampai rakit menggunakan sabu cinondo yang berani minum saking jawa ayam suruh ikan kali-kali orang disponsori oleh Bapak Sawon dan dibantu oleh rekan-rekan kami sebelum sudah lebih Wargo Budoyo. Ingat lagi Hari Banaspati.
Ayo si ngomong kok metu Pak Jus. Sidoharjo, Kecamatan Tolangohula, Kabupaten Gorontalo, yang disponsori oleh Bapak Sawon dan dibantu oleh rekan-rekan pengurus klub kuda lebing Wargo Budoyo. Saksikanlah inilah atraksi-atraksi yang Sidoharjo.
nanti jatuh, pegang yang kuat. Alas bocah-bocah pinggir kok tak dimplok macan lagi. Iki gampang empuk iki. Wah, terima kasih. Wong iki apike golek mongso, Mas.